ning mangsa bajul barang rapena wilangane satpamora sapto pandhita ratu suarane sapaya nang pandhita Srimang Rakat yang sekadari ora kumbuling lan olaing para bajul barang jen setan triprayangan wating bleber pating jempal paling glegah karo kabah dital tangiro ayo
galakan pedang penyemberan rokok pada kecil disetoni omongan bodoh menetan kaprayenan pintung pantulati gatan kulo butot sakil jail turun akil orking pasrakan tandangiro pating jempalik kaya mino katubruk jolo tandangiro Tonton sak lami-laminipun. Kondur yen to winasis mumuk lenggah dapan kencana. Amek kasur Prabu Pramodani. Yen to perlu dadi sesembahyang Purnamu dasar seperti monggo gunung Priboto sing kawruh. Aja glendeng Mas. Umpamane perpamunan masyarakat ngarso panjenengan Sang Noto Prabu sadar alon
sir manawar tutuk lan pinruku Kang Laksono Pendating Cikarito Purwadya Guru Buto sak lawon-lawon gede dan sak petining arumbul kuseto medhangetaken para raja Panembahan Senopati ora kaya raja kron utusan saka kayangan Duga Malika dasar kono sekti mondro guru kulit bapa sing kawruh senajan total kontokan ngatur para barisan bajul barat jenis setan sak pitulute kaya loyal Basko Cumoso jaling guru bajul barat ayo mbak disambung lakira engek bodoh ganti ora apa-apa penonton ya assalamualaikum ya kabane langsung wae rada jenengan lho Mas. Aku ki jane sloga-sloga. Oh iya. Tak boleh pulang-pulang dino nato. Kamu matur e. Hah? Pancen swara kena delik-delik nang rasa rada anu sumber ngasih sik ngono. Ya. Ayo yuk terus tak hujan rada panas hujan ya panas panas hujan aleng-aleng aku wis golek kak wingi kok gunung wae panas kok aku jane kepengin mendunge teko Mas kok bengi udan terus oh lanjut tapi lali ke jokang di mau Mas ora apa-apa sing jane lali ora apa sing lanjut ngono wae minumane banyu turangga muda Jose
Kalau sedang panas nggak apa-apa, sini-sini. Ayo, kalau keluarkan sak-saknya untuk kelompok sendiri ya. Awani. Ayo bawa kamu. Ojo dianggap kula boten ayu nanging ati tansah gondeli yen kelodak lara setinten dalu ketok-ketokan kewala nganti apa besok bakal bali yen bali bejo Berapa tak sekolah ya balik ini mau? Berapa apa ini? Bali bejone kula Mas. Aja lali ali-aline. Oh, aku gak wali-wali yang sesak ya.
sing cinarita kang diniwing Pancanono ayo tangan kiri kono dasar kulo ratu tang sekti kekarone Hati itu